larase iki munggah sak wilayah ya Mas. Munggahane. Heeh. Tok gawe barang iki mau. Belum menjingmu le pindah ning cengel iki mau. Waslawasan gonku nunggu. Iki wong bawa kok kaya wong lelaku ngono lho. Kok lelaku? Mbok sing santai ngono lho. Apa ya rapeke karo Mas Santoso ya? Pak Lurah. Lah ya Pak Lurah keras. Nggih. Semuanya apa ya? Ya, ya apa-apa. Waslawasan gonku nunggu sliramu. Waduh, nafasnya landung kok. Nek napas cekak mesti do medhok-medhok. Sliramu amung leledo. Lah nyuara lanang nyapa kok sikile sing tengen dijokne nyapa? Cerimpet-cerimpeti nek. Oh alah. Oh. Alhamdulillah. Assalamualaikum Mbak Apri. Waalaikumsalam Mbak Limbuk Mak Cangi. Syukur sehat nggih Mbak Apri. Sehat menika nggih pangestunipun. Bidal saking Klaten jam pinten? Wow jam 09.00 saking Klaten. Syukur, syukur. Niki nggih lumayan rame jobipun. Ya alhamdulillah pangestu panjenengan. Nggih. Rame kek dalu menika sing kula anti-anti saged pinanggih Pak Yoyo kalih rencang-rencang Madangkara. Ade nggih. Saya melih wonten pujaan hati kula ingkang rawuh. Sinten? Imam. Inggih, syukur. Lah, kita kapan, Jenengan Pak? tasih kemutan kalih kanca niku Nggih, elok. tasih ngoten, wong nggih pernah wonten cerita masa lalu kok nggih. Ngaten to? Nggih. Pripun crita napa? Nggih critane. Lapun ditungi ngeten nggih. Oh, nggih critane rumiyin. Nggih. PKN niku rak nggih badhe saling kenal ngoten to. Nggih. Saling pun ajeng berpacu ngoten to. Niku PKN. program dari FKUB, kerukunan lho niku. Nggih. Saling kenal niku. Nggih. Lah kerukunan lho. Gandeng kula niku rak nggih dilindungi kalih FKUB lho. FKUB menika rak nggih melindungi untuk kekerasan anak lho nggih to. Nggih. Lah kula niku sire rak ajeng dianu Mas Imam. Tujune kula terus dilindungi FKUB. Mas Imam terus gelo. Kae lho Lek Mas Imam. Rumangsamu kok nyun sewu karo ngrokno yoga-yoga rada melek sithik tok godho, yoga melek sithik tok godho. Aku iki lho paribasan MOU ku nek nderek Pak sing penting kula gelem nderek dalang sapa wae. Waton yoga-yoga ki aja ngantek nyinggung rasaku, aja ngantek ana sing demeni aku. Lah ngapa? Aku artis populer lho. Nek karirku hancur mergo aku konangan gendaan karo yoga apa ora? Pamorku hancur. Telek wonge suweke kok dadak, tuweke kok dadak. Senengane. Dek puno ya penyanyi Pak Yoyo ki ya bancine ban silatan. Lah pripun? Bintang tamu duo sinden Mimin Apri. Rayo disampar sisan sugeng dalu Mbak Mimin Mbak Apri wis penak. Sugeng dalu Mbak Apri sugeng dalu saking dalu jam. Lah aku kok kudu bintang tamu. Tak kira niki wau dereng sekedar Mbak Apri jenengan mang mriku Mbak. Yo ngenteni Dalangkon urutane. diajari lho. Rada maju mriki, ngono urung-urung wis mutung. Pisan rapindo. Kula nderek penyanyi seprene terakhir karo tengah tahun yang lalu ten Sawo ten Ponorogo. Pengen dibagekke. Napa kula ki maksudku nek
nek ukuran cantik ya relatif. Kabisan kula ya ra kuciwani. Tutut ya madolke. Wong jene penyanyi rek kalih kula nu babakan menapa. Kok sik to, Pak Yoyo. Kok sampeyan kok? Sik tak leganane. Nggih. Kula batik. Nasional mengakui panjenengan wakle-wakle kalian kula. Bintang tamu lho sugeng dalu Mbak Min Mbak Apri wis penak aman. Sugeng dalu Mbak Apri, sugeng dalu jam pinten. Aku dianggap batang ya enak. Kok sik to urung Pak Yai sing sabar. Nggih, urung wae. Mau sampun kaping-kaping mboten amuk dalu menika. Wih, dune kontrak ora. Kaping-kaping lho. Nggih. Panjenengan mboten pirsa, men tak jelaske sisan. Kok sik to. Bapak Dokter Andis Rajimen, Bapak Haji Rajimen nganten pokoknya bintang tamu sebaik emoh njaluke Mimin direwangi salat malam. Ketemune Mimin. Ketemune ora Mimin, Sukimin. Kok tekan mriki penyan kok. Kedap kula bagekke. Ajak tambuh Ngaturaken sugeng rawuh dumateng ingkang winantu ing pakurmatan Mbak Apri sugeng rawuhipun nggih Mbak nggih. Sugeng dalu Pak Yoyo. Nggih. Tapi sehat nggih Mbak Apri nggih. Sehat Pak Yoyo. Nggih. Nggih, mugi-mugi tansah ginanjar kawilujengan lan ugi barokah panjenengan nggih. Kerukunan umat beragama. Pak Yoyo. Nggih. Wah. Iki kok ketok ya aku ki cacar air ora ngene iki kok. Piye? Oh, sing den pawakan begenggek iki lho ngono kok. Kok begenggek piye ta? Pak Yoyo piyane bagus. Heeh. Ya paribasan dalang hebat ora mung paribasan dalang hebat. Ning aku ora gage-gage, ngono nganggo etika. Lenggah garwane lho, ngemong rasa. Lah kan padha-padha wong wedok ngemong rasa. Sing wedok ki sapa? Aku karo Bu Kesi. Nek Bu Kesi genah lah, kowe wong wedok kok nek nguyuh ngadep. Nek ngisor telonan. Engko nek lungguh semampir. Iki lho, malah nyapu dalan. Tau irone iki lho ra nyapu dalan ta menika ra njenjet ta ngagem nyampe. Wong wedok nganggo nyampe ra yo nek. Wong wedok kok nek nguyuh ngadep kok nek nguyuh lungguh kok lecet. Kuwi jenenge forum kerukunan umat beragama. Iki sing didelokke ora babakan nek guru ayo jagatan medsos ka wong ayu-ayu kabeh. Ini sing mumpuni. Lah ya toh ditintingi. Mumpuni ki ana kriteriane. Nika Pak, oh nika gur menang ayu tok. Apri mau apri kaya apa? Kaya trek record elek pamane. Lah Sukimen ki sapa? Lho, kira ngerti to? Iya. Aku carane SP, nang ngene SP. Obat. Jadi carane dengan polisi Intel. Kintel. Oh, nembe ngertos nek jenengan bae kintel. Intel. Oh, Intel ta. Intel. Kowe ngerti ra? Boyolali iki paribasan rumah kedua kanggoku. Oh, kowe ngerti to nek Boyolali zaman dhisik lho. Jane wilayah paribasan Musuk, Taman Sari ki kekurangan air. Ning sekarang sudah dibangun embung-embung penampungan air Satemah Boyolali ora bakal kekurangan air. Kuwi nomor 1. Iya. Pembuatan KK, KTP dan surat menyurat gratis tanpa dipungut biaya. Boyolali. Nek ana kebijakan sing aku ora cocok. Apa? Sono Layu dadi kawasan hijau ki ra iku mangkal ra ya dadak pindah to. Berarti kebijakannya mesti plus minus ana untung rugine. Sebagian orang ra ya dadi malah. Mbak ya pindah ngarepe ning dhuwur kijing kono. Senengane. Saged sowan Bapak Dr. Andes Haji Rajimin matur sembah nuwun. Sembah nuwun Pak. Rencang-rencang panitia FKUB matur sembah nuwun. Timun wungkuk jaga imbuh. Sak gaduk kula, sak kamat kula sing penting kaya sing diandharke penyanipun Pak Dalang kala wau. Indonesia itu bukan merdeka ora mergo satu agama. Ora mung mergo saka Islam tok, ora mergo saka Hindu tok, ora mergo saka Kristen Katolik tok. Lan uga ora mergo saka wong Jawa tok, ora mergo saka wong Ambon tok, ora mergo saka wong Batak lan sak tetapi keanekaragaman, paribasan apa heterogen masyarakat yang heterogen Indonesia itu sing beraneka aku sing gedhekke bangsa Indonesia tetep bakoh kukuh mula rukun agawe santosa trah agawe bubrah. Islam apik, Hindu apik, Kristen apik, Buddha apik, sing ora gelem nindakake ajaran agama. Lho, sing ora gelem nindakake pomon kae LDII, kae MTA, kae NU, sing ora nindakake sing ora gelem rukun, sing gawe trah, gawe oknum-oknum sing pengen mempecah belah bangsane aku dhewe nganggo dalih agama. Sik tak pedho dhisik. Iso muni ya kudu iso nglakoni. Jenenge umat beragama yang baik harus melaksanakan ibadah sesuai dengan agamanya toh. Nggih, insyaallah. Jenengan agamane napa? Kula Islam. Lah lek Islam pertanyaannya, wingi salat tarawih sampean melu sope wong lanang apa wedok?
Niki soal akidah lho iki, soal iki soal main-main. agama lho, aja main-main lho. Iya. Ning panggung iso dienggak-enggokke. Heeh. Nyun sewu nggih. Heeh. Seniman ya seniman akhlakul karimah dijogo. Lah nggih, lah, kula lak kowe takon. nguri. Jare wong beragama sing apik kudu ngibadah. Nggih to, leres to. Mongko salat sing apik iki selalu berjamaah. Jamaah. Pitakon kula jenengan melu golongane wong lanang apa wedok? Kula pas salat tarawih wingi, nggih to. Nggih. Ten sop kakung nek pas dum-duman jaburan nglumpuk ngen wedok. Lah nek kan wis bar salat wis Nek aku ben ra bingung, aku ning tengah-tengah kok, Lek. Ning nggon pas sekat kae aku. nek sekat malah go indek-indek ora ngibadah kok le jenenge kok le. Pembangane bingung. Almarhum mbokku iki kan aliran kepercayaan Sabto Dharma. Heeh. Beliau itu nek Napa-napa, Mbak? mbok kula Aliran kepercayaan Sabto Dharma. Oh, nggih. Soalki simbok. Terus simbok niku nek subuh kae beliau ya beribadah sesuai keyakinane. Oh. Ning mesti ngelingke le tangise. Kok le? Anu nduk. Nduk tangis. Anu nduk ngono ki. Le iki karo masku maksudnya. Telek le sukimin. Anu nduk. Oh, jane mboke wis bener lho kuwi mboke. Kok disalahne. Nduk tangise. Subuh sik apa kewajibane perkara kok turu meneh ra apa-apa, sing penting kewajibanmu. Beliau itu non muslim, ibaratnya aliran kepercayaan. Ning tetep ngelingke. Ngelingke. Piye dicepaki ruko? Yo sarung kok ruko. Harendo. Intinya apapun agamamu, dimanapun kamu berpijak, rukun kuwi tetap kudu diutamakan. Pokoknya tetap bersatu dalam bingkai negara kesatuan Republik Indonesia. Salah satunya ngeten Mbak Mimin Mbak Apri. Ini kok pengalaman kula pribadi. Mboten kok buka wirang utawa sejarah niku mboten. Ning kula aslinipun lak muslim. Nggih. Bukesi rumiyin menika non muslim Hindu. Nggih, akhiripun purun mlebet wonten Islam. Ning bapake ibuke ngantos sepriki tasih Hindu. Nggih. Ning gumun kula Pak ibuke Bukesi mara sepuh kula sangat toleransi. Angger kula sowan wonten dalemipun Tulungagung. Mak, Pak, assalamualaikum. Mriko nggih jawab, "Ya Le," ngoten niku. Mboten Ning rak ngurmati, Nggih, ngurmati kan bahasane dhewe-dhewe ngoten niku. Nggih. Ngapunten nggih Bu Kesi. Dalu niki kula kirang perfeksionis. Ngeleng. Nek masalah muka kula dandan pun maksimal pun totalitas niki nggih to. Anu sambel nggih pun demes. Mung yen sewu kebayak kula kecendaan nggih. Nek sing ra ngerti ra ndarani pamer gelang to wong sing ra ngerti lho Mas. Kecendaan banget. Nek wong sing ra ngerti sing wong iri dengki ra ndarani padahal niki mergo kecendaan. Sing wong ra seneng iki aku ya gumun lho ngerti glora. Gelang awet corona ngantek sak ini kok jek awet ra kadol ya. Menengo jenenge Sopi kok pati. Tukang kecendaan sing ra ngerti wong sing ora seneng sing kok ini sing pikirane jail metakil drengki srai mesti darane. Nek sampean iki pamer gelang ngono ki lek jaman saiki malah kleru lho Mbak Mimin. Padha karo jenengan iki ngundang kejahatan. Nuwun sewu. Niki piyainipun kathah. Racake pancen piyai sae. Ning ada satu orang oknum sing nyatane nggih oknum niki bakal jahat kalian jenengan. Terjadi banyak di layang kabar di televisi Piyai Putri neng apa kuwi pasar ngagem apa kuwi mas-masan nggawe kalung digelandang jambret nganti tiba nganti dadi lan patine. Nun sewu. Ngoten niku ngati-ati. Jaman saiki pamer perhiasan dudu nggone. Mancing nggih. Mancing niku. Ning nek umpama aku pribadi kula ya artis kondang populer bondo kula ya wis akeh Mas Picih Rajaprana ya turah-turah. Umpama kalung iki sing ketelisut ngono aku ora apa-apa mau dijambret. Sing penting kudu kehormatanku kok jelas. Kehormatan kok dikrawuh. Sampai kehormatanku rak ya apa. Kehormatan nek paribasan iki ketelisut paribasan umpama tok silat. Kowe ora ngilu karo githokmu ngono kehormatanmu dapure kaya super tetra ngono. Lah obat korek. Nek kalung ngono paribasan digadekke apa ora iso nebus sesuk tuku meneh. Nek kehormatan lek mulihke pripun lah ya. Pokoknya sesuk hormat. Pokoknya sesuk aku nek panitia ndawuhi riderku ora neka-neka. Riderku ora njaluk dijemput Alphard ora njaluk tempat hotel. Sing penting ada dua panitia sing antar jemput. Teras rono ki arah ngendi nduk? Arah Nepen. Lho ki rak ya rada ana bulak sithik to. Lah nek dian nganti aku lho, diawenge wong rene diblusuk kene Tegalan lho. Ya kuwi sing mbok ajab to. Oh lah iya. Iya. Sing ngateke panglipur. Mbak Mimin menika sowan Boyolali menika kados rumah kedua. Ngaten. Rumiyin saderengipun dados pesinden. Mbak Mimin menika berawal dari pengamen. Pengamen. Ngamenipun wonten Pengging. Nggih. Unggul Pengging. Setiap malam Jumat.
pindah wonten soto Mbok Giem ngajeng SD Mbanaran. Ngajeng SD pirang tahun kali? Kali 5 tahun 2009 sampai 2014. Oh. Mboten kula pengen ngerti penasaran. Sampeyan ketika ngamen niku lagune napa? Adi praktek mawon. Ya. Piye ta, Lek? Maksud aku cerita ki flashback ki paribasan nek orang hidup ki berproses kristalisasi keringat lho ora kon praktek rayu aku malu. Ya ora apa-apa. Flashback dan eling jaman kowe nyambut gawe ning Bang Jo. April lambene elek. Novel aja ngake rene. Ngalah. Ngerti ya Dhisik wegah aku konsentrasi mbok ranah pribadi ki ora digoneng panggung ngono lho. Waduh. Lho kowe lho jajar nopali lho. Kaya nopalan ngeterke priksa mbahne kakung. Piye lagune apa mbiyen pas? Lagune pas ngamen. Iya deh. Ya ngangge melet-melet ngono kuwi. Nggih mboten, nek kula kalem to. Oh iya. Doel asukannya doel. Oh, nempel maunya nempel. Ih, cowok zaman sekarang memang susah dipercaya. Oh, lihat kening licin, lihat body mulus tak tahan. Lagu kuwi ana pituture. Pituture apa? Saiki harta, tahta dan ani-ani kuwi marake ganggu. Harga tahta wanita. Dari wanita salah satunya ani-ani pelakor ki mula lihat kening licin, lihat body mulus tak tahan. Setan iblis ki nggodho dalane werna-werna. Nggih. Mboten. Jenengan pengalaman sing terburuk yang pernah terjadi. Setiap orang kan mempunyai pengalaman masing-masing. Mesti duwe pengalaman pahit. Kula ya duwe. Yang jenengan ketika ngamen ini pengalaman yang pahit napa? Pengalaman tau dirombongke lho, Lek. Nek dirombong kae dibayar dit palsu. Aku ngamuk, Mas, piye to wis dosa kok dibayar dit palsu aku ngono. Zaman aku masa jahiliyah, masa kebodohan ya. Ya ora apa-apa tak critakake wong arep ya wis ben ngono iki terus. Lah wong kowe ya wedok palsu aku jenenge. Ya wis dadi bener. Lah ya kono ya ngono. Was gobyos dosa ora entuk duit. Pengalaman terburukmu apa? Lah ya kuwi mawis dibayar dit palsu kok. Nek mboten nate, amit sewu dipun garuk Satpol PP niku mboten nate nggih. Nek digaruk karena gelut nate. Sampe iki gelut. Lah kula kan membela harga diri saya toh ceritane. Lah terus ditarik tapi ternyata cuman salah miskomunikasi aja. Oh. Nduk sesuk aja metu bengi ya wong wedok iki godane akeh. Oh nggih. Nggih. Mboten dituding-tuding disalahke ngoten mboten. Tapi diarahkan. Maksudnya nanti piring tindak pidana ringan. Wah. Jadi diarahkan kalian dinas sosial. Nggih. Terus kula diparingi redono kawan yuta. Nggih. Jaman semonten kula nggih tumbas mendo, tumbas wedhus niku dadi krembaka, mula kondang mimin blantik wedhus niku mergo kula entuk bantuan saking dinas sosial niku. Lah wedhuse riyen pas nyicil pertama iki lanang apa wedok? Kanci. Ya kaya juragan. Maksudnya ngene lho, Nduk, ilmu sing dipethik kuwi hidup itu berproses, ora ujug-ujug ongkang-ongkang lumbi krasa gumelan nanging berproses saka wit ngono lho. Lah sapa ta sing ngerti saiki udah dadi artis kondang kaunang-unang sapa sing ngerti lho. Lah wedhusmu kae rak gembreke rak kaya wong wedok ta. Ndek. Nggih kalih guyon kalih pamlipun nggih Mbak. Inggih. Sak menika panjenengan berdua ingkang trep kangge event ingkang dipun selenggaraken kalian FKUB niki kinten-kinten napa magepokan kalian kerukunan. Nggih. Monggo. Katresnan saged wong kerukunan niku lak jembar tebane to. Nggih. Wiwit saking skala kecil saking keluarga, rukun karo anak bojo keluarga, kali tangga lan sak piturute. Nggih, leres. Pinom jangan ngedrop, Nduk, santai aja. Ngedrop karo sapa? Kali kula kok ngedrop kok ngoplok. Santai ku tak mong to ning sadar. Ngerti pasuryanku kok ngedrop. Kalah ayu ya. Lah ya ayu kowe ning kadang kan ngono ki mental membawa. Dadi ayu wis semangat tekan panggung ana bintang tamu kondang terus kowe ngedrop ngene ya iso to. Pinong ki gumun. Napa? Bintang tamu kok kisut ngono. Iki ora kisut glodoki. Kowe nek wayahe apik rak yo apik. Nek wis 3 tahun ora apik-apik. Nggih. Menika rak nyarengi hari Paskah nggih. Nggih, ugi mengucapkan selamat hari Paskah bagi yang menjalankan merayakan hari Paskah.
toleransi tetep ya, Le. Enak. Iki diaturke napa? Tembang kangen nggih nambani kangenipun panjenengan berdua sing nyatane rumah kedua jarene wonten Boyolali mriki. Nggih. Pun bawani riyen. Bawanipun pangkur mawon nggih. Oh nggih. Apa lho sepur ora ono rekoso aku meneh. Walah, lah gitu ya bener kita saling melengkapi nek salah kebablasan tak ya rekoso aku to. Aku saya tua pengine menep mung srawung terbebani dengan apa? Telek. Kangen ku tanpa upama. Bar suntike suarane apik kaya ngono aku bar preksa lho. Aku bar disuntik malah rusak awakku. Aku apa jenenge semangatku ki terpacu lho, Le. Oh ya ana pengaruh. Mergane apa? Mergane nek kumis tipis. Ngono kuwi ya marake iso motivasi ya iso, marake nglokro ya iso, gumantung awake dhewe. Nyawange semengkorok. Donya kan nek digelar to, Nduk. Wong bagus to wong ayu ki nggo nyemangati ya iso ning dadi panggoda ya iso, dadi njlomprongke ya iso. Bondo ki dienggo dana driyah ya iso, dienggo paribasan, dienggo angkara murka, dienggo ngeslok ya iso. Gumantung cara lho. Iya, bener. Hotel ki nggo istirahat ya iso, dienggo mesum ya iso, gumantung manut. Gumantung oknumnya jadi jangan menyalahkan tempatnya. Oh iya. Kulino aja. Mung sliramu kang dadi telenging ati. Gandeng iki ngambah laras dhuwur semelangkul lek nganti Mbak Apri ora kuat men dipun bantu kalian gurunipun. Dasare bar loro mesti suarane sing laras dhuwur. Iya. Niki nanggung laras dhuwur tekan cendhek ngagor-agor. Gumun Karena pilihane iku. Lah nggih lar ngomong lah. Nggih, mila jenengan sing nutupi. Iki gur menang rai karo permaan kok nek ra dipermak awake raine ra madol. Besok ketok ele munggah swarga gur gelunganmu kok, Le. Lambene nek omong jan. Ayo. Nonano. Ayo, Mbak Mimin. Tilinganipun kan. Rada budet wis tuwa. Apa enek sinden wos. Tiwake tenan lho. Bu Kesi nyun pangapunten di sinasa penyelidikan dosa nih lak mboten nyun sewu wis ora gampang melih nek kula mumpuni to Bu pun mboten kaget melih to lho Bu Kesi. Waslah sanggonku nunggu. Kalau kan jika munter piye? Apa larase iki munggah sak wilah ya Mas? Munggahane. Heeh. Tok gawe barang iki mau. Belum menjingmu lho pindah ning cengel iki mau. Waslah sanggonku nunggu. Iki wong bawa kok kaya wong lelaku ngono lho. Kok lelaku? Mbok sing santai ngono lho. Apa ya rapeke karo Mas Santoso ya? Pak Lurah. Lah ya Pak Lurah keras. Waslah. Sebenarnya apa ya? Ya ora apa-apa. Waslah wasanggonku nunggu sliramu. Waduh. Nafasnya landung kok. Nek napas cekak mesti do medhot-medhot. Sliramu amung leledo. Lek nyuara lanang nyapa kok sikile sing tengen dijokne nyapa? Cerimpet-cerimpeti nek. Oh alah, biasa nyuara lanang malah kaya Pak Juair kok lek. Pak Juair ya becik, Pak. Sesuk ade mel Pak Juair lho. Iya. Sesuk bengi mel Pak Juair lho, Pak. Jajal pelek. Ora melu-melu aku. Ngelingana rikala tinake pungkur
sliramu nate ngendika tresna lahir terus sing kondange lak Mbak Mimin niku gurune Mbak Apri merga luwih senior. Gandeng panjenengan kekalih wau lek sampun nembang gantian. Sing biji ampun jenengan ning sing dadi juri niku penonton. Nuwun sewu dumateng sedaya para lenggah. Mbak Mimin kalih Mbak Apri kala wau swantenipun sae sinten? Mbak Apri. Lah kowe gawa dolok kok tak mono kok. Penonton ki tak bayar kabeh. Tak bayar kabeh aku sinden anu merwira kok. Lah kula dia tak gua apa ora tak driake iki lho. Waduh, gua apa? Lho sebaik-baik manusia yang bermanfaat buat orang lain. Nek aku wis cukup saya ketemu dijak juta tak gua apa ora 900 tak sumbangke. Paribasa digembel ra mendosol atau diguang ra kemerusak. Kae mbok sumbangke apa mbok nggo ngangsur le? Sebagian. Apri Bosok. Ya sebagian nggo ngangsur, sebagian dienggo sangu urip, sebagian didono driyahke dadi wis ana planning-planning. Lah wis jare wis sugih kenapa sing diutang jenengan kok sing ngangsur barang? Utang iku nggo penyemangat. Oh, rekasane wong ditanggung jawab ngene iki. Sing penting nyaur. Mula nek ana wong meninggal nika. Nggih. Wong meninggal kae anu ingkang tasih sambetan kalian keluarga anu utang piutang saged sambetan kalian keluarga. Mergo siksa kubur sing medeni kuwi siji siksane wong utang ngantek mati ora nyaur. Nomor loro siksane wong nguyuh ora resiki mung dikupat kapitke. Mula kuwi lho kupat kapit. Lah, iya nggih. Ya nak kaki nak. Monggo tembang kangen dipun aturaken duo sinden dari Klaten Mbak Mimin dan Apri. Ya Allah, Pri, ya Allah. Aduh, cakepane piye? Cakepane piye? Cakepane piye? Wayah wengi udan grime sawes wis. Mboten niki endah niki Edi niki Penny. Lho, endah no Le, dadi kendange karo apa jenenge polahe awak ki kudu pas ngono lho. Nek wong dikarep ya ora kurangi palembono, nek ra seneng ya ora kurangi panacat. Lah kok malah kowe Lah kuwi ngaturake witing klapa sak lugune kok ya temenanan. Piye kakung nek ngalembono. Kowe iki aja bangga. Ngono ki malah tak onceki. Nek sing wong nalar sing wong lantip, sing wong sempat ki dionceki. Dialem kok malah bungai bangga. Ngono ki ndek pamrih, ora mudeng. Kulite ki jek enom mangga dionceki. Iki kok maksudnya ngendikane beliau ki iso ditintingi dionceki diunggah udun ki aja ditelan mentah. Ora nalar pengalaman hidupmu masih. Lah nek kowe sing dingonoke coba Mbak Mimin ki kok goyangane apik ngono piye? Lah rungono selama hidupku ngono wong alem aku ki. Selama hidup lho ngono wong alem aku ayu ngono ki rungono. Mboten niki wae ngangkel alem lak nembe Mbak Apri menawi Mbak Mimin waduh luar biasa. Jenengan niku egolanipun namung sederhana, alus, tidak perlu banyak gerak ning nyatanipun saged memukau para jim setan priprayangan. Sebenarnya aku ora masalah goyangi sing hebok, sebenarnya aku sex appeal ya. Sex appeal apa? Body language ki lho, kecil-kecil tapi lho wah, kae kok lah. Dadi orang melihat ki wis imajinasine tekan ngendi-endi ngono lho. Lah kowe sex appeal kok susumu daya ngulon ki kok. Sex appeal kok susu daya ngulon. Keprok dhewe lho. Nggih. Menika kangge perwakilan para kadang kepala desa. Nggih. Menika wonten Pak Santoso, Pak Kepala Desa Teras. Nggih, nggih. Katuran minggah panggung ya, Lek. Nggih, siap. Mas Santoso klinane nek aku ngaturi Mas kuwi ngantek dadi lurah baru ya keteltuh Mas lho aku. Mas Santoso mboten ngira-ngira raos hormat monggo Kang Mas. Monggo Mas Santoso. Monggo mriki Kula antosi pentontone wis ngenteni Mas Santoso ngaturan mriki Mas Santoso. Nggih, piyayine lho Jatmika. Nggih. Nek Mas Santoso ki ngancani awake dhewe ketok ya malah mung senep. Ya digolek sing asli to Pri Mas Santoso. Dikancani nduk Pinong apa nduk Birgita ngono nek dhewe malah aku pekewuh dhewe to. Pak Santoso ki wis kulino nek karo wong ae sadurunge menjabat menjadi kepala desa rak nggih
Pranata Cara ya MC Campursari ya Madeg Campursari. Lah ya lah nek aku seduluran nek Mas Santoso terus nyaman karo aku ra ya aku malah telek min. Lho nyaman iku nyaman berkomunikasi. Nyaman le komunikasi ngono lho. Nyatane Nyengkuyung nggih Mbak Mimin ki ya tenan kok. Rigen mugen tegen gelem lah. Niku wong atas kala wingi kula tangkatke kalih Apri. Sipun. Anu nuwun sewu Mbak Apri, anu Mbak Mimin nek sesuk ya iso sowan to. Saged lho, saiki ora live TikTok aku ya ngono. Live TikTok. Nggih saplai bar meskram niku rada rasa-rasen. Operasi miyum menika. Aduh. Gak terkeragilan kan mboten saged sowan to nika izin. Nggih, matur nuwun Mas Cahya. Nggih. Nika penontonipun nggih luar biasa, pancen estu kok. Wilayah mriki niku sayuk rukun. Alhamdulillah. Kados ketikane panjenengan iki kegiatan menika dipun sengkuyung kalian RT Kuweni, Nggih. Piporjo, Tukangan, RT Karanganyar sebelah niki iki RT Karanganyar sedaya nyengkuyung. Nggih. Nek sowan wonten kuweni niku kok kados napa mboten sanes Kyai sanes lho. Nggih. Zaman Bayu musik Mas Lah, Supri nggih. Swergi lho. Nggih. Niku asli Piyai Kuweni. Nah, Nggih. ngaturaken Bapak Pak Santoso Pak Lurah. Nggih sak gatuk-gatuk kalah karo Mas Eko mau. Dan perlu malah duet mawon ning kali Mbak Mimin Apri lak pun kulino. Nggih, duet mawon. Niki ngicipi niki anak-anak niki. Nggih. Monggo, nggih, nggih. Jadi kan seumuran nih kali Mbak Tuti. Kali Mbak Minang Mbak Bapak. Mbak Winong, ayo nang ngene. Ayo. Santai Minang. Di Pak Lurah lho nong, ya kudu hormat panjenengane kepala desa ya MC budayawan, seniman, wah komplit. Ngapunten lho Mas Santoso dek nalika penyen isih ngasto MC aku kan jarang melu beliau. Nggih. Rung itu karo pakne cah-cah to dhisik. Nong menyat nong. Pak Cacah ki ya wujud menungso. Nggih. Tunggak jati. Nggih. Pokoknya zaman Campursari ini Pak Santoso nek nderek Pak Santoso ki pakaian kudu rapi, guyon ra oleh lekor, ra Lho oleh. langke nuwun jenenge nuwun sewu isih pan-mapan kok nek dagelan nuwun sewu. Nggih. Nggih. Nuwun sewu rada miring-miring ra apa-apa ning nek penyanyi MC iki ya. Nggih kudu mlaku sak. Lah niki kinten-kinten Winong niki masuk mboten mlebet Campursari. Oh, masuk nih. Mengke kula nyun nomere ya. Aduh, nggih. Lah Pak Campursari Lho maksude sok nek nuwun sewu warga ki mbutuhke penyanyi niku tak jobke ngono lho kok. Nomor kula tasih dipun save to Mas. Tesih nek jenengan iki Mbak Mimin. Nggih, kersane Gumyak Napa? Lintang Asmara mawon. Wah nggih, siap kersane. Mas Santoso. Ajeng bawa engko nek kontes kula nggih peke karo Mas Taslim nek bawa niku wis kena. Kena kalah kok. Nggih, kalah sumunar nggih. Lintang Asmara Pak Santoso melawan Winong Nawangse. Yuk. melawan. Pantara ratri mong eleng manis sing ati setiapku bisa anduweni marang sang Hyang Sulasmi.
setiapku bisa anduweni marang sang Hyang Sulastri. Rasa kangen kang liputi lintang bulan dadi seksi hubungane datang balen jani janji sanggo nyukti supaya mati. Wanayu tresnamu kinarya tombo susatro nembak tengku. Bagus seneng rasa hatimu tresnaku tulis jroning kalbu. Sanajan ngarungi banyu sekara tresnaku ora bakal seneng. Senadyan nyawa pancen saka raga wis tresno ra bisa dipisahno. Yen wis tresno ora bisa dipisahno. Matur nuwun Pak Lurah. lepatipun pangapunten Mas Yaya. Nggih. Monggo pelajengaken. Sembah nuwun Pak Lurah, Pak Joko ngaturaken panuwuning tanpa upami. Pak Santoso. Pak Santoso nggih, nggih. Nggih sembah nuwun. Nah, saya genti niki nggih genduk Birgita. Ya, iki. Kita. Gandeng zaman sakmangke niki lagi tren zaman jadul. Nah, nggih ngaturake tembang-tembang ingkang radi jadul. Napa? Salah satunya adalah Tambaban. Oh, Nah, Tambaban. ugi ngaturaken panuwun dumateng para kadang-kadang penggemar wayang saking Wayang Mania Community WMC ing sampun kempal manunggal wonten ing kuweni mriki sembah nuwun. Siapapun dalangnya yang penting pangmunya. Wayangan. Wayangnya nggih, nggih. Makasih, nggih, nggih. Iki nduk bir kita ki Dalah. gayeng regeng karo deterjen wis. Wes Ayo tambah ayu, tambah ayu. Ora apa-apa nok, ngono dadi motivasi. Pripun, Kak? Semakin di atas itu pancen angin saya gede. Nggih, berarti- Selalu dibanding-bandingkan dengan yang lain ndak apa sing penting semangat ora nyalai wis bismillah ya nok. Kaya aku kasing do serik disantet nyatane Gusti Allah saya berkendak kun payakun dadi lan sehate. Kuwi nyantet kuwi Matur nuwun jabrak nggih, apa. Mas. Jenengku mumbul menjilo terus do serik to. Demite iki kowe kok Mas. Penting kuwi isine lading, Iya. gorok, silet ngono kuwi kok. Lho kowe Ngono ngerti ya, ra Mas? lho. Wetenge isine lading, gunting, silet, lho mlondoke gur separo. Sayane silat. Sayane silet. Ya, Tambaban nggih. Tambal Oke. ban. Yo. Yo. Maka bersama Madangkara, yuk kenyos. Oh, bertiga joget. Spesial buat ayam Tiko. MKUB, kaya selalu. Aku iki tukang tambal ban, uripe sak dalan-dalan, golek pangan, duit sing halal, wayah wes sanggo sandang lan
iki Mbak Birgita Ayu made in saking kota Tahu Kediri. Saking Kediri. Nggih, Lembang semangat. Lulut. Iko Majedar. Story ini angganu fitness wong loro. Lah kesehatan ki penting mergo Penting. sinden lah gaweane iki lenggah Bar terus. fitness terus Mbak. mangan mie ayam ngono lho kok. Bar fitness ya mangan mie ayam apa-apa. Kok do pikirane mbok do Mbak Fitness kok mani ayam sauto karo bide Mbak Mimin. Mbak Apri napa to sebabe kok ngaturaken tembang-tembang kaya jadul napa Nggih. mawon diaturake untuk membuktikan bahwa gamelan Indonesia Nggih. niku pancen sangat fleksibel, sangat luwes, sangat luar biasa. Buktinipun napa nggih nggarap napa kemawon saged. Saged. Niku. dangdut dilebokke gamelan ya masuk Masuk. Loh. Roncong ya masuk, apa-apa masuk no. Nggih. luar biasa endahe gamelan ki nggon kuwi lho Le Nah, Nggih, mila saking menika gandeng menika ingkang dipun kersakaken lampanipun radi panjang Mbak Mimin Mbak Apri. Nggih. Panjenengan saged istirahat. Nggih. Kula tak ngaturaken gelaring crita. Monggo. Nggih. Ya nduk rakit bebarengan. Monggo tak dherekake, Mak.